kurban mau kemplang. Wis njeneng ngabur kaya dites dinampok. Lah ya kan ora metu ana lho kok iso nganggo kaos ireng bareng. Wis ade aku. Engko kan jumu anakmu. Wah, wis siap reoke. Nek reoke sing bakal yo lanang kok, nek wedoke jate. Nggih. Iya, kudune yo lanang. Eh, gelungan cepot. Nah. Waduh, jangan yo diusi. Jare kubake. Nah, ya reok kok. Eh, wis sedia ketok ireng. Pun niku aku ngalang tenjing. Nyalang. Tur nek anu penabuh sumpret iku ora mungkin nyelintai gelas. Nggih, sing iki. Ning ngene iku. Nek mung kang sandhela ya ora jangkep ora karo asli rong barang. Iya no. Penake dhewe. Nggih, jane aku dhewe ya wis tau jane. Ora. Ora wah kok ya. Limo karo ngitung barang lho. Kudu saged kok. Sing kelingan. Ora usah bingung, Pak Pit wis nyiapne kanggo awakmu. Heeh. Ampun kuwatos, Mbak Endang, kudu disiapke ambulans. Pak Pit ngendika mosok apike kaya ngono kok 750 kok murah men. Lah nggih. Awakmu arti paringi tanah kaplingan karo Pak Pit. Waduh. Dalam developer pengembang kok perumas mana-mana itu kan Pak Pit yang bangun. Nggih, leres. Kowe wis dicepaki tanah. Dicepaki tanah kira-kira 1 meter kalau 2 meter jurune. Nggih, jurune karo tengah. Lah kowe njaluk di pojok ne sendi. Ku tanggu cempuran. Ning kula niku pitados nawi Pak Pit menika piyayine. Del Budi. Oh, blabo sing estu. Alhamdulillah. Kok contone nanti Mas aku iki ketemu ning nganti. Kepanggil Pak. Pak Pit kentekan minando. Kok kados Pak Sandirono to? Nggih, Pak. Pripun tanggapane rame mboten? Sepi ya, Pak. Pak Pit ngendut seret amplop iki. Ditung 500.000. Dipanggil. Niki Mas Sandirono kangge anu Mas. Yo coba. Alhamdulillah Pak, matur nuwun. Matur nuwun. Lek rong minggu petuk ning wirangan, Mas. Dilalah kuwi habis dhisik bocor. Nek sing kantor polisi. Lah bukan kok tengok-tengok ngamrok lho. Pas dia lagi, dia tapi kayak budi, malah bilang mawon, lah kagak pernah aneh gue sepi ya pak, mundur ya dompetnya, seret itu telung atas saya, gue pak kaki sanggup, matur nuwun pak alhamdulillah, coba tolong terus itu biar lah kok pas nanti wonten caratan, pinanggil caratan, di kau pada mulut kacing, di kau pun nabi ya. Ini kados Mas Pandu tak tuku kayu go mentung kowe iki. Ora aku dalem kok pira ati aku. Oh nggih nggih nggih. Kok kados Mas Pandu. Nggih. Nggih Budi Pak, tanggapan Pak. Rame tanggapan kathah Pak. Di dhek 800 kae. Ora sakit. Ya ora mungkin, ora mungkin no. Fatimu nyemoni pengen ditambahi. Kumang saku. Ayo, reyak, Pandraga. Yo, dadake yo. Ayo, selun mrene. Thank you.
orang kula panas cocok tari kaya ngene lho yo. Apa enak wayang kok terus nek gombale numpuk. Wis saiki pikir nek kowe kaya ngono kuwi terus nganggo iki. Apa enak wong wedok. Ini kan kabel masih truk tenang nggih. Ya pun. Ayo tak abadi semanjang masa. Tak kunjungan. Mas, pripun? Niki sejarahe loro-lorone ngeten mriki. Oh, nggih. Kali Demange Mintaraga. Ngetoprak bosok ten daerah mriki. Kali Pak Suwaji dondang nggih niki. Oh. Ngendange lek lek tuku Mas. Sukiman ndi brebeg? Menying itu dia niki. Oh, Sandirono rak niki menying. Menying lau nih. Niki gak ada yang telek tenriku. Siji bolu. Pecah gaduh aja lu mati coba kau bilang mas ngaku borat di prato ini kalau seksi nih. Anak itu akan. Panjen tak kau nih. Kau ini singgulan ini ya kono. Di Prato mulai tahun pinten pun berapa? Ia kok renggang bulor Pak Prato itu banyak orang masalah ya dari sejarah itu. Oke, dan ini kau nanya. Walangeng menying. Jadi undang bapak lah. Tak kunjungan. Purpamu kau kemplang. Lala, Rana, Rana, Mas, jadi ini. Ya wis njenengan ngapura kaya dites dirampok. Lah ya kana metu ana lho kok iso nganggo kaos sireng bareng. Wis sandalku. Engko kan jumu anakmu. Loh, niki sejarah kali Dewi Mintaraga. Niki wae Pak Gula, kira menying biyen. Mriki ndi mriki balek kok mriki digoro. Oh, si. Oh, nggih yo dah. Oh, arep nyolong mic. Ceritane Bujo kula niku ben mix gitu. Ora sanu kok niku. Oh, edan. Lah mau lakone karo apa ning omah kok, Dadak? Wis langsung matur Pak Pit ning ngguri, aja jukur jeding lho. Jeding dipeke engko diblengi kabeh. Nggih.